Para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak seratanipun Ki Sudadi kanthi irah-irahan Richard Mille. Cariyos menika kapethik saking majalah Jayabaya setunggal Januari 2026. Kados pundi lampahipun cariyos, sugeng midhangetaken. Bu Juwita goreh atine, lungguh sedhelok terus ngadeg, mlaku ngedan bali maneh ngulon, nyawang papan sing adoh, pikire ora jenak, mau awan dheweke melu nonton wong demo sedhelok, atine ora karo-karuan, bojone kerja ora mulih, anake lanang loro kudu dijaga. Ronald si barep wis ana omah, bocahe wis tata-tata arep salat magrib ing musala. Ditakoni ana ngendi adine ora ngerti. Miko anake sing nomor loro durung katon, arep dibel bocahe ora sanggup HP. Rasa sumelange Bu Juwita tambah dadi, srengenge wis angup-angup ing jagat kulon. Bu Juwita banjur kelingan yen lapangan bal-balan kampung kuwi mapane cedhak omah mewah sing digeruduk warga. Aja-aja Miko melu njarah barang-barang ya, pitakoni Bu Juwita sajroning ati. Swasana tidem, ora ana sing mangsuli pitakonan kuwi. Nunggu Miko mulih, Bu Juwita mbukai WA lan Instagram, unggah-unggahan ing medsos dikebaki warta omahe saweneh anggota DPR sing jenenge lagi mumbul langit digruduk atusan wong. Sekawit mung padha bengak-bengok, bubar iku omah loji kuwi disawati watu, kacane pecah. Suwe-suwe ana sing nekat menek lan mlebu omah. Kahanan dadi geger, barang-barang isine omah padha dijarah raya. Ya Allah, mau esuk jare mung arep padha sesora. Saiki malah padha jarah raya. Jian orang genah. Gek piye iki mengko? Aja-aja Miko melu, duh Gusti, ujare Bu Juwita gembrembeng dhewe. Mak, kula pun wangsul. Miko bengok karo mlebu omah. Miko, atine mama nganti kerwa separo. Mrene Miko, iki mau kowe menyang ngendi wae kok mulaimu nganti surup. Nganu mak, mau jari pamit arep bal-balan, masa bal-balan nganti nyedaki magrib. Nganu mak, kula nonton tiang demo, penasaran kok mak. Lah, tak tenan to, wis tak batin, Miko mesti melu nonton demo. Iki mau aku nonton demo sedelok, kahanane semerawut, aku terus mulai wedi yen katut perkara. Lah niki wau kula angsal barang mak. Apa? Entuk barang? Barang apa iku? Niki mak, jam tangan kali tasbih. Kene kanyang apa barangnya? Tak deloke. Miko terus masrahake barang asilin njupuk saka omah mewah sing dijarah mau sore. Wong-wong padha entuk barang werna-werna.
Meja, kursi, lemari, kasur, kulkas, mesin cuci, AC, TV, ijazah, sertifikat tanah, action figure, Iron Man, lan tas LV diangkut metu saka omah mewah kuwi. Miko melu ngopeni jam lan tasbih sing kececer ceblok ing jogan keramik. Wis, saiki salat maghrib kono, ibu salat ana ngomah, dawuhe Bu Juwita marang Miko. Inggih, Mak. Jam tangan lan tasbih diseleh ing meja. Miko langsung wudu lan nututi Ronald kangmase salat jamaah ing musala. Bu Juwita salat ana ngomah. Rampung salat maghrib, Bu Juwita kepengin ngerteni kahanan geger Tanjung Priok iring lor kuwi ing Ratmaya. Unggahan-unggahan video nggambarake kahanan kang saknyatane. Katon wong-wong sing jarah raya ngangkut barang-barang metu saka omah mewah. Ora antara suwe Bu Juwita meruhi unggahan sing nyebutake ana bocah lanang umur 14-an taun sing kasil nggondol jam tangan mewah sing regane miliaran rupiah. Makdeg Bu Juwita cubriya, aja-aja bocah lanang iku Miko. Ing tengahé swasana sing ora karo-karuan kuwi, Bu Juwita nampa WA saka kanca-kancane. Salah sijine WA ngandani Bu Juwita supaya nlesih Miko anake lanang. Selak ora sronto, Bu Juwita kepengin nyeluk Miko. Lagi wae jumangkah buka lawang omah, Miko wis mulih saka musala. Sawetara Ronald isih ana musala ngaji lan ngenteni salat Isya. Miko, mrene coba Mama kepengin ngajak rembukan kowe. Nggih, Mak, wonten menapa? Coba kowe cerita sing jujur ya. Iki mau piye riwayate kok kowe nggawa mulih jam karo tasbih iki? Nganu, Mak, niki wau kula nonton tiang demo Tanjung Priok geger. Kula penasaran lan ningali tiang-tiang sami pidato. Lajeng wonten sing menek mlebet griya lan ngrusak gerbang wesi. Sedaya sami mlebet griya, barang-barang sami dijarah. Rame lho, Mak. Aku ngerti. Lah kowe ya melu mlebu omah kuwi. Leres, kula ningali mobil-mobil mewah dirusak, barang-barang diangkut medal kangge rebutan. Sedaya telas. Ngajeng kula wonten tiyang ageng inggil beto barang kathah sanget, Mak. Ujug-ujug kula ningali wonten barang alit dawah. Kula tamataken jebul niku jam tangan kali tasbih. Niku sing kula pendet lajeng kula beto wangsul niki, Mak. Coba tamatno jam tangan iki. Kandhane Bu Juwita karo ngangkat jam ana ngarepe Miko. Pripun, Mak? Niku jam napa? Kula mboten ngertos niku jam menapa. Arloji iki enteng banget. Sawangen sing temenan, Miko. Beda banget karo jam tangan liyane. Jam tangan iku pancen manjila, beda karo jam-jam lumrah sing regane murah. Wujude memper tetesan banyu, casing wernane perak kombinasi ireng. Wadah njaba jam tangan iki sinibut toneu. Sinawang saka dhuwur memper tong kanthi dasar tambah ciut. Katon hiasan memper sekrup cacahe 6. Sing papat ing perangan ngisor lan sing loro liyane ana dhuwur. Ing perangan puncak ana tulisan Richard Mille. Wondene ing dasare arloji tinulis Speed Dial. Pandem jam warnane perak kanthi pucuk lan bongkot diwenehi variasi abang. Miko ngematake jam tangan kuwi pancen katon mewah banget. Dheweke ora nyangka yen sing digawa mulih iku dudu jam sembarangan. Kuwi mono
jam super mewah sak donya mung ana 106 cacahe. Salah sijine sing disimpen dening anggota DPR sing jenenge Mumbul kuwi regane arloji ora baen-baen, jare nggayuh 11,7 miliar. Niku jam napa, Mak? Kok saenipun kados mekaten? Pitakone Miko nggumun. Iku ngono, jam super mewah. Mau aku nampa WA saka kanca-kancaku, jari jam merek Richard Mille iki regane luwih saka 11 miliar kok. Bayangno wae, bandane awake dhewe iki ora ana 1 miliar. Lah iki jam siji luwih saka 11 miliar. Kandhane Bu Juwita karo nyilehake maneh jam mewah kuwi ana dhuwur meja. Waduh, 11 miliar. Terus pripun iki, Mak? Wangsulane Miko keweden. Kudune kowe mau ora susah melu jara. Kepiye wae jara raya iku tumindak luput. Iku klebu dosa, Miko. Barang iki duweke wong, embo saka ngendi asal usule bondo, awake dhewe ora ngerti lan ora perlu ngerti. Awake dhewe ora duwe hak atas barang iki. Kula namung melu-melu tiang kathah kok, Mak. Liya wektu aja kaya ngono ya, Miko. Aja seneng anut grubyuk. Isi bejo kowe slamet. Coba yen papan iku kobong, kowe kejebak geni. Piye coba? Mama rak kelangan anak lanang. Kula ajri, Mak. Ajeng kula emut-emut niki pun kelajeng terus pripun? Barang iki kudu dibalekake marang sing duwe. Lah sing gadah mboten wonten mriki niku jari wonten Singapura. Iki mengko dak lapurake marang Pak RT lan Pak RW sing baku barang kudu dibalekake. Nggih, Mak. Kula manut mawon. Wis saiki menyang mburi kono. Madang terus ngasun dhisik ya. Miko mlaku klono-klono menyang mburi tumuju meja mangan. Awake lungkrah, katon banget sing saya. Atine dadi susah, mangan sesendok wis arep muntah, ora kolu. Anggone mangan ora diterusake, Miko mlaku mlebu kamar. Ana kamar bali meneh bunek pikire. Dheweke ora bisa turu. Bu Juwita ngerti kahanane. Piye, Miko? Ora bisa turu ya? Pitakone Bu Juwita ing jero kamare Miko. Mboten ngantuk, Mak. Wis ora susah bingung kok. Iki mau aku wis telepon Pak RT karo Pak RW. Asile rembugan pripun, Mak? Pak RW tepung karo sedulure Pak DPR. Sedulure iku ngasta dadi anggota DPRD ing kutha kene. Mula jam mewah iku bisa dipasrahake marang sedulure. Manut pangandikane Pak RW, keluargane Pak DPR arep buka posko kanggo nampa barang-barang sing arep dibalekake. Syukur alhamdulillah, Mak. Kula nyicil raos ayam. Wengi kuwi jam super mewah iku nginep ana omahe Bu Juwita. Arloji Richard Mille lan tasbih disimpen Bu Juwita ing jero kotak penyimpenan, dilebokne lemari lan digembok. Kuncine lemari disimpen maneh ing papan primpen. Sawise rumangsa aman, Bu Juwita lagi mapan turu. Suwengi muput Bu Juwita, Ronald lan Miko ora bisa turu angler. Miko tansah klisikan turune, pikirane nglambrang bayangake jam Richard Mille. Muncul rasa kuwatir yen bengi kuwi ujug-ujug ana maling mlebu omah kono. Ana uga rasa wasumelang yen polisi wis nyinau video sing sumebar ngerteni sing njupuk jam mewah banjur goleki Miko.
Jaman saiki wis gampang wae goleki wong culika nganggo cara digital. Upama temenan Miko bakal dicekel polisi, hukumane mesti abot. Bejane kabeh rasa was lan sumelang iku ora manjalma dadi kanyatan. Arloji Richard Mille lan tasbih isih gumledhak ing papan panyimpenan nganti para esuk. Sawise tata-tata lan rampung sarapan, Bu Juwita enggal ngeterake anake masrahake barang loro iku ana papan sedulure Pak DPR. Pangajape kabeh urusan rampung dina kuwi.